setahun kepungkur letih ing krimis waktu iku semedot ati meruih sliramu remeng-remeng kena sunaring bulan aku anyopo mesem esem sing tak peksake sarwa bingung apa sing tak tindake jroning aku ngusapno mripatku tak critake pacobanku kanthi trenyu sajroning atimu sawise kabeh bisa kok ngerteni sepira suwene anggonku urip dhewe kowe arep mareke tatu iki widuri tok bisike jenengku krungu nyegerke ati
wis nyata. Wanita kondang ayune, sing priya kondang baguse. Wanita luwes dandane, sing priya alus tindake. Sore numpak becak lenggae sila, hawane sing seger pancen iku wis nyata. Wanita kondang ayune, sing priya kondang baguse. Wanita luwes dandane, sing priya alus tindake.
setahun kepungkur letih ing krimis waktu iku semedot ati meruih sliramu remeng-remeng kena sunaring bulan aku anyopo mesem esem sing tak peksake sarwa bingung apa sing tak tindake jroning aku ngusapno mripatku tak critake pacobanku kanthi trenyu sajroning atimu sawise kabeh bisa kok ngerteni sepira suwene anggonku urip dhewe kowe arep mareke tatu iki tak bisike jenengku sampe widuri krungu nyagarke ati nyang sampe widuri tampanan tresnaku iki kowe janji kemati sepira suwene anggonku urip dhewe kowe arep mareke tatu iki widuri tak bisike jenengku nyang sampe widuri krungu nyagarke ati nyang sampe
jeneng sing apik. Ing wayah sore setahun kepungkur, leti ing krimis waktu iku, semedot ati meruih sliramu, remeng-remeng kena sunaring bulan. Aku anyopo mesem esem sing tak peksake, sarwa bingung apa sing tak tindake. Jroning aku ngusapno mripatku, tak critake pacobanku, kanthi trenyu sajroning atimu, sawise kabeh bisa kok ngerteni. Sepiro suwene anggonku urip dhewe, kowe arep marekke tatu iki. Widuri tok bisekke jenengku. Krungu nyegerke ati.
ngepengeni saka aku Ranya poto benci tak sapa to benci ojo jejoko sakdonya ya mung kowe sing gemeske ati mung nandang jiwa yen ngarep
lan tambang kaya-kaya sing jagoan dhewe ngapusi ojo etok-etok lengos kudek oh katon lanange lengos kudek bisa ngangenke om kula geli langkung asik tanpa brengos om ampun nesu mangke dijekuki asem benci meruwi wong lanang ingon-ingon berengos lan tambang kaya-kaya sing jagoan dhewe kaya-kaya sing jagoan dhewe Pitung puluh taun punjul limang weton pancen wis rada pikun tindak tanduke nanging biyen nalikane isih enom gagah geger kaya Raden Gatotkaca Mbah Sastra Diharjo mengkono jenenge gaweane sing tetep momong putune karo bocah cilik banget gematine amarga dadi duda pancen wis suwe yen dikongkon karo putulan tuyute ora tau nolak utawa nesu aku kudu guyu yen krungu swarane yen ngudang buyute mengkene unine ala minul dewe ala penceng dewe putune Mbah Sastra Diharjo baguse kaya James Bond pon apa to mbak pon rokok pon sabun mbahmu gila beken tukang pon to nduk Mbah Sastra Diharjo mengkono jenenge gaweane sing tetep momong putune karo bocah cilik banget gematine amarga dadi duda pancen wis suwe yen dikongkon karo putulan buyute ora tau nolak utawa nesu aku kudu guyu yen krungu swarane yen ngudang buyute mengkene unine ala kiol dewe ala miur dewe nek dikongkon gaene mbati wes turunan sing ala aja diciru ya nduk ya